Dito andonge. Yo. Alah, endi to? Lha to, Mbak? Iki. Kok ngendi lho, tak enteni. Aku koyo ki lho, karang awi nek numpak andong sok mabuk. Diase kok ya ndesi tenan to, numpak andong wae kok ya mabuk. Ya piye meneh to, Mbak? Mbak. Endi andonge? Kuwi lho, wis ayo gendang mangkat. Ayo. Pak, nggih. Nyuwun sewu nggih, Pak nggih. Aduh, mlaku-mlaku ki. Wis. Walah, ya Allah. Ya sih, ngopo iki awak dhewe iki anu to, bar iki nglewati Tugu Jogja to? Lah yo ngarepku itu Jogja. Oh lho. Wah, aku iki kelingan biyen aku yang-yangan karo Mas Hono kae. Wah, ben aku apa? Pacaran, aku mesti ning Tugu kae Dek, ngelus-ngelus Tugu Jogja ngono kae. Wah, ya Allah. Nek Mas Yono romantis ya Mbak nek pacaran mosok ora ngelus-ngelus tugu. Rasa sok-sok ke Inggris kowe iki romantis ya. Ayo cethok to Mas Hono ki ya, romantis wonge. Piye? Aku ki ben anu to, malam mingguan to. Wah, dijajakke aku ki. Dijajakke dole godhog, gedang godhog, ronde. Koyo ngono-ngono kuwi panganane. Ayo timbang anu to pacaran ning apa? Mall-mall sing ora berkelas kan. Wah, yo wagu to, Dek. Leres Mbak Sum. Kandhane kok. Wangun tenan lho iki mlaku-mlaku numpak horse shaking. Mbak apa, Mbak? Horse shaking. Wah. Kowe iki ra tau sinau basa Inggris Dik Asih. Horse shaking, ngerti ora? Apa kuwi artine? Kowe lah kuwi iki artine iki jaran goyang. Makane sinau basa Inggris. Dik Asih. Iki andonge wis dibayar wong lho. Lah gede orang mlaku numpak kok. Lah kebetulan rasa sedih Dik Asih tak bayari ya toh. Wah, piro toh? Aku anu Dik Asih. Aku ki anu ning dompet kuwi garis semene aku lali lho njaluk dhuwit ning Mas Yono. Tapi ojo sedih. Lah aku duwe iki iso ora? Iso dienggo ora? Pun kula bayari andonge. Tenane lho iki. Tenan. Piye to iki? Aku malah dadi ora penak lho Dik Asih. Sesuk kae anu apa? Sego goreng, sate, bakso, ember, pancimu, sutilmu kae sing tak sile kae tak genti kabeh ya. Sak duit-duit tak genti kabeh. Aku ki ra penak lek dibayari koyo ngene iki, aku ra penak Dik Asih. Kok to? Ayo Dik Asih. Sesuk ya Dik Asih. Dik Asih ki apian banget ya mlaku-mlaku dibayari lah. Numpak horse shaking. Dik Asih, kowe ngapa lho? Kok tugune didongkeli ngene iki? Lho. Kowe lah, piye ta iki? Oh, aku ngerti iki. Iki bape to. Iki marai dalanan macet makane tugune iki ameh dipindah. Kok to, Dik? Wah, kuwi. Lho kabel-kabel sik nang dhuwur kuwi semrawut. Kuwi didekke ngisor. Piye to? Ben nek foto-foto tambah apik. Ngono iku apa ya ora saya mbebayani to Dek diselehke ning lemah. Kuwi kan kepidak-pidak karo wong, kok to? Nggih mboten mung ketutupan dalan kok. Tapi ki wangun tenan lho iki. Ki sing anu sapa ya? Sing ragati iki sapa ya? Yo sing nekani iki lho. Bludoser ngene iki. Nganggo bludoser bareng ngene iki. Wah, mesti akeh iki duwite iki Dik Asih. Udu bulldozer. Apa bulldozer? Kuwi lah pokoke. Iki sing ragati kabeh kuwi. Kuwi saka Danais. Ngerti Danais ora, Mbak? Wah, apa to kuwi? Dana keistimewaan. Oh, alah. Kuwi mesti akeh duwike ya Dik Asih. Wah, jelas. Wah. Menawa masih ono kuwi ya akeh duwike. Sampeyan Malioboro lho Mbak iki. Mbak, Apa? iki lho wis tekan. Wih, kok to?
Oh, Siap-siap idun aja, Mbak. Ayo. Pun Pak, kiri Pak. Nggih. Matur nuwun nggih Pak, nggih. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Wis Kan tekan. Ayo, Dik. Ayo, Mbak. Iki aduh. Alon-alon toh. Aduh. Apik tenan ya. Gak sih. Mumpung ning kene toh, aku mbok tulung difotoke. Wah, mengenang masa muda. Oh, toh. Tulung ya, Dik. Guyu sithik, Mbak, guyu sithik. 1, 2, 3. Wis. Wah, apik iki mesti. Kowe ngerti ra? Biyen kae to, aku iki wah kerep banget aku tetek karo Mas Yono ning kene iki. Biyen kae sak bendina to aku. Wah, pulang pergi aku mesti dijemput karo Mas Yono ya ning kene iki saben dina. Neng kene iki Mbak Letet. Lah ya ning kene iki. Lho. Duduk ning kene. Wah, iki nggone ning ngendi to plange? Walah kae lho, Dik. Anu, salah, Dik. Baleni ya. Remoto baleni. Yo. Misi ya, Pak. Wah, bener tetek kok ya ning kono. Ya ning kene to ya. Walah iki lho. Aduh, iki nggone sik ndenah. Nek aku tetek karo Mas Yono iki Dik asih. Nek ngono aku tulung difotoke meneh. Ora. Nah, yo. Kita fotoke kene. Wah, kan ketok. Halo Malioboro nih. Yo. 1, 2, 3. Wis. Api lagi? Api. Ayo cepet lah wong handphoneku ki karang mahal e. Wah, api tenan e. Yo to. Api yo, Mbak. Mbak. Oh ya iya. Handphone mahal ini beda. Sah, ngono yo. Iya. Wah, api tadi. Mantep ki. Matikan masker. Walah. Gak sih, Iya, Mbak. aku iki pegel banget e. Ambok lingguh sik, heeh. Yo, kesel lho yo kan, Mbak. Nang kono wae, nang kono. Yo. Aduh. Pegel banget lho aku iki. Iya, Mbak. Iki ning kene iki apa ya ora enek bakul wedang sik lewat to, Dik sih. Ra ono iki koyone, Mbak. Wah, aku ki nglak tenan lho, Dik. Anu ya. Tapi Malioboro iki saiki wangun tenan ya. Apik lho saiki. Dik sih. Mbak, Malioboro iki to, revitalisasi niki lek nggarap total tenan. Mau to? Iya. Ngerti ra sik ngragati sapa? Sapa? Sik ngragati kuwi Danais. Danais ki. Iya. Dana keistimewaan. Oh, alak kae iki sik nekani bulldozer kae. Yes. Dana keistimewaan kuwi biasanya dialokasikan di kelembagaan, pertanahan, terus kebudayaan, karo tata ruang, Mbak. Oh, akeh ya jebule ya, Dik. Iki Malioboro iki contoh dari Danais yang dialokasikan di tata ruang, Mbak. DAC. Jos, Ran. Jebul kowe iki pinter tenan, Dik. Sopo to, Mbak? Aku ngumun lho. Oh ya. Keren banget iki, apik banget lho iki, Dik. Iya. Makane to Mbak nek duwe HP iki dienggo golek informasi, ora dienggo selfie wae. Ayo bento, Dik. Saya golek informasi, cepet. Kata kuncinya Pani Radio Keistimewaan. Anu, Dik. Sekarang iki kan handphone larang to. Kowe iki ra iso nggo wifi. Ora iso nggo wifi karo ora iso nggo pakai data. Isone iki tetring apa kan ngono lho. Tetring. Ayo kuwi, Mbokan. Mbok aku ditetring sithik to, Dik. Kowe iki kakean blonjo bathik ning ndi? Cekoslovakia. Cekoslovakia. Makane kowe iki sinau basa Inggris. Apa mau? Kata kuncine? Dibuka saya Instagramnya Instagramnya apa? Pani Radio Keistimewaan. Pani Radio Keistimewaan. Twitter. Enak toh? Duwe. Coba. Twitternya Pani Radio Jogja. Wes cepet dibuka.
Wah, iki mesti duwe YouTube iki. Jelas duwe. Kabeh informasi tentang DIY iki ning kono kabeh. Tentang Yogyakarta ning YouTube kabeh. Wah, Mantap. tak coba delok ya Dek Asih. Wih. Wah. Iya ya Dek Asih. Iki kan anu tuh Dek Asih. Pani Radio iki kan sik gawe film sik lucu banget kae lho. Kae aktore sik nggapleki tenan kae, sengit banget aku. Walah, pengen tak ciwol rasane lambene kae. Bener banget, Mbak. Kok toh? Wah, jan apik banget lho iki. Wah, keren ya. Apik ya jebol ya Pani Radio kuwi ya. Jelas. Pani Radio Kak Isnan. Aku tak follow sik ya. Kudu di-follow kuwi. Wah. Sorry lho Dek Asih iki handphonenya mahal. Ayo, Mbak, mlakune wae yo, selak sore iki. Engko ra sedo blonjone pasar Bringarjo. Anu, Dek Asih njaluk apa? Purune apa? Klambi, ayo. Kok klambi ya aku iso ngragati. Apa, Mbak? Iki lek mlaku iki sing adoh ora tenane. Yo sabar to yo, engko lak yo tekan, Jan. Udah lungguh ning kono mau kuwi. Mbak, tak kane to, Mbak. Apa? Kuwi lho. Kuwi kantor kepatihan lho, Mbak. Iki. Iya kuwi. Oh alah. Jebul apik ya gedunge ya. Jelas, ngerti ra? Kantore Pani Radio Kaistiman ki yo ning kene. Wah, iki iso dienggo selfie-selfie no, Dek. Iso ning yo sesuk wae saiki sore ayo ning pasar Bringarjo ah. Jan. Engko baline numpak becak wae lah, Mbak. Kesel ya ngalor ngidul. Mbak Sum. Kusik. Loh, Dek Asih ndi ya? Loh. Loh aku ditinggal e. Loh, Dek Asih. Loh iki aku piye baline, Dek? Lek mbok tinggal. Aduh, ciloko. Dek Asih.